Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, berjumpa kembali dengan Mbak Nunung ya di channel YouTube-nya Pahala Jaya Motor. Nah, sing kangen monggo ditonton sampai habis, jangan di skip. Siapa tahu ada yang cocok dengan pilihannya konco-konco. Mbak Nunung suwi ora review, ki pumpung hawane penak ya adem. Terus stok unitnya mayan, wingi durung sempet review, marai wes payu terus. Jadi Mbak Nunung arep review iku stok lama terus ku Mbak Nunung ewoh. Yos, piye ya jenenge wong dodolan rak mesti. Akhir teko durung posting payu, durung posting payu. Lah iki pumpung selo, ya mayan lah sing anyar rada akeh. Nah, kanca-kanca monggo saya kepengin neng kene iki iso beliar cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ayo podo semangat. Di suarane TKI. Tanggane dhewe, koncone luar Jawa, monggo sing ngersake, ayo dipersani bareng-bareng. Langsung wae ya. Nah, iki Mbak Nunung kedatangan Grand New Avanza Barong 2016, warnanya hitam gentileng, kamote RT, warnanya favorit ya. Ayo sing golek yuk ndang sacet celak payu. Wingi ana tipe E langsung bablas tanggane dhewe, iki pumpung tipe G. Monggo harganya terjangkau. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Grand Barong ya iki jenenge Avanza G. Monggo manual 2016, dijual khusus kredit 135, kalau cash 140 juta nego di tempat. Daripada do tuku PCX, mending digo DP mobil iso rame-rame, ora kodanan, ora kepanasan. Sing pengen tukar tambah monggo ndang teko ning showroom. Milih sing taune tuwa dijolno nom padha nom. Nek tuwa Mbak Nunung jarang. Monggo iso rene peremajaan cara wong ya. Monggo. Lanjut kita. Nah, iki bar ireng iki genti ana putih skincarean sing lagi teko anget-anget kaya gorengan pia-pia. Nek Mbak Nunung iki terbaru terus. Wingi ngene iki wae urung sempet. Kok ngene iki apa? Avanza urung sempet iki wis do payu. Iki pumpung ana sing butuh, sing kepengin ndang teko ning showroom. Stok terbatas. Nek mobil pasti jaminan, apalagi surat. Monggo. Iki jengene Avanza Barong meneh. Tapi iki Veloz 2016 ya. 2016 15 ini jarang ada ya. Kemarin tuh 13 semua, ini 15. Ayo monggo dilarisi. Warnane putih skincarean, kamote RT, harganya juga bersahabat. Wes ora metu mae, ngene iki kowe lho, Mak. Nek kepengin ku ndang rene, nek ora, iden 6 sasi durung mesti ana. Manual mae, tangan pertama. Ayo satset. Ini dijual khusus kredit 165 juta, kalau cash 170 juta nego di tempat. Ayo dilarisi, teko, sojagong, ngombe kopi, bareng-bareng review karo Mbak Nunung. Monggo kita lanjut lagi, wes gone celempet-celempet ya. Serak popo, sing penting sedeng dikuliwat. Nah, sapa sing ora ngerti tumpakane Expander? Nah, iki Mbak Nunung duwe Expander 2019 exit manual putih skincarean, kamote RT, tumpakane mae mentul-mentul sebek rempuk, pokoke wis istimewa mae. Mobil wis istimewa, sing joke bagasine apik, ana nggon ada beras, ndok, nggon ada buah ya iki mak rak salah loh. Monggo. Iki jenenge Expander Exit manual 2019, dijual khusus kredit 210 juta. Kalau cash 215 juta nego di tempat. Monggo mak-mak, mas-mas, pak mae ayo ndang sacet monggo dolan ning Pahala Jaya Motor, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Full. Nggone jero tapi jota kok mak mobilnya beruh. Plate lokal, warna favorit.
Sing kepengen iso langsung telepon di nomor WA-nya Mbak Nunung 082 225 073658. Monggo. Kita lanjut lagi, ada Mobilio E manual 2015, warnanya putih skincarean lagi ya. Kamote SRT, mobilnya dawa, plate K, pajak baru, terus plat baru. Wes kok mobil baru. Harganya juga terjangkau. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Mobilio E manual 2015, tangan pertama dari baru. Ayo sekepengen yo, Ndang Rene, monggo. Mbak Nunung ki gone ki desane jengene Cebolek, RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Monggo dilarisi. Nah, sing kepengen Toyota rodok tua, leader penjualan mobil juta umat ya iki. Toyota Avanza G 2012. Warnanya hitam, platnya K, kamote ya RT. Ini dijual khusus kredit 120 juta. Kalau cash 125 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca, rame-rame teko ning showroom. Sing mobile tuwa iso dijolno 6 padha 6, bangku loro iso 3 padha 3. Monggo. Nah, iki harga super ekonomis malan ya. Iki jenenge Sigra M 2022, warnanya abu, jarang ada. Ya, lampunya udah LED putih, platnya K. Monggo. AC-nya double, kamote RT. Ramah lingkungan iki. Juga ramah di kantong. Ayo mae, monggo Ndang Rene. Ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Wingi ono bablas tanggane dhewe meneh, jaken bos kerupuk, ayo sekepengen monggo Ndang Rene. Wirite pol koyok bensin PCX. Pajeke murah, kamote iso rame-rame, wasene dingin, tumpakane ya penak. Wong taun nom kok. 2021 lho, Mak. Ora 2012. Monggo cepet-cepet ki lho Mbak Nunung piye iki. Nah, saya golek mobil gede. Dek ya tumpakane antep, kuncine kiles, spion bisa nutup sendiri. Ini ada HR-V Matic 2017. Warnanya putih skincarean. Peleknya udah 2 warna, kuncinya pakai tombol. Spionnya yang ngono ganteng, didudul sama mingkup dewe. Ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. HR-VE Matic 2017. Monggo-monggo ayo dilarisi. Wah, yo lali kudu mlayu wae. Iki ana Mobilio E manual 2018, lampu sipit ya. Pokoknya tetap semok, ayo model terbaru, facelift digital, AC-nya double, kamote RT, warnanya putih skincarean. Ini dijual khusus kredit 170 juta, kalau cash 175 juta nego di tempat. Ayo mae, apa ora kepengen ngene iki, mobil ke api-api, ayu-ayu. Kayak sing tumbas. Monggo dilarisi. Kita lanjut. Durung bar sampe bablas ngulon ae Mbak Nunung. Nah, iki sing lagi teko ndek bengi bener. Jarang ada. Iki jenenge Grand New Avanza Barong 15 Matic lho ya. Matic, Bro. Nah, ini Veloz Matic 15, jarang ada, warnanya putih skincarean. Sopo wingi sing tekon ayo ndang satset. Jarang ada ya nek Matic, nek 15, nek 13 banyak. Iki 15, warnanya juga pilihan, platnya lokal. Monggo. Tipe paling tinggi. Ini dijual biasa. Pajaknya piye? Pajaknya anyar gris. Ini kan bulan berapa ya? 9. Bulan 9 urung bar. Nah ini bulan 11 tapi pajaknya anyar gris. Monggo sing kepengin ayo ndang merapat. Ki iso ditukar tambah. Siap pokoknya Mbak Nunung. Lah nek tukar tambah kudune mara ning showroom padha ndeloke mobil. Nek ancang-ancang Mbak Nunung gak iso. Masalahe beda mobil, beda semua. Monggo ini dijual khusus kredit 165 juta, kalau cash 170 juta nego di tempat. Nah, punten Mbak Nunung rodok watok-watok ya, wis piye iki malah di luar perkiraan. Sedongakno wae seger waras ben iso siaran terus. Ya iki Veloz Matic 2018
Platnya H, warnanya putih, skincarean Kamote SART. Monggo 165 khusus kredit 170 juta. Nego di tempat. Jadi 15 Mbak Nunung punya 2 ya, manual ada, matic ada. Monggo dilarisi. Kita lanjut. Ini yang baru datang ya, jadi belum ready ya, belum cucian. Pokoknya kok direview Mbak Nunung. Waki selagi teko. Maka tonton sampai habis, jangan di skip. Nek Mbak Nunung ki pokoke terbaru terus pokoknya ya. Iki ya terbaru, anget-anget kok gorengan pia-pia iki warnane wabung mentur, monyor-monyor kok gijule Syahrini. Ayo wingi sepet kosong. Burung review mah bablas terus kok. Iki pumpung ono Mak. Ayo Mak monggo. Iki jenenge Brio E Matic 2020. Lampu sipit bokong semok terbaru, ayo Mak Matic jarang ada. Ini dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Brio E Matic 2020. Monggo lo Mak. Stoknya Mbak Nunung mek siji tok. Wingi urung review payu terus pokoknya bablas. Rupane wabung mentur monyor-monyor. Tumpakane penak, tangan pertama kunci double. Wis pokoknya komplit iki Mak. Monggo dilarisi. Kilometer baru 45.000. Ki peleke lo ganteng. Ki bener tipe E tapi wis di-upgrade RS, jadi peleke ki ganteng 2 warna. Monggo sekepengin, ayo mas-mase, mbake, pake, mak yuk satset moro ning showroom Pahala. Mau berono Honda iki genti Daihatsu Ayla X 2016 manual, warnanya merah mentur wabung monyor-monyor kok gijule Syahrini. Duwe sithik Kamote yo akeh iki. Nah, ini dijual khusus kredit 93 juta, khusus kredit 98 juta, nego di tempat. Ayla X 2016. Tipe tertinggi wirite pol. Tumpakane penak plate K. Monggo. Nah, iki apa iki yang Matic iki ya. Iki Mbak Nunung wingi kepayon. Dek ya, wingi sore kepayon. Iki teko meneh. Iki jenenge Toyota Calya G tipe tertinggi. Manual 2017, warnanya putih skincarean Kamote SART. Ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta, nego di tempat. Toyota Calya G 2017, platnya K. Monggo, mobilnya wapi, istimewa, bensinnya wirit, pajeke murah ya iki. Nah, putih-putih pokoknya lah kone, putih abang. Nah, ini Toyota Avanza G 2012, warnanya putih skincarean Kamote SART. Ayo Mae, segolek yuk, barang langka loh. Ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta, nego di tempat. Ada putih, ada hitam, platnya lokal semua. Monggo. Ki ono Honda S 2015 manual. Ya, warnanya juga putih skincarean. Ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta, nego di tempat. Monggo Mak, sesuaikan budget. Ngonek kurang iso dirembuk ning kene iki iso pembeliane cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ayo Mak, wayahe udian nek lunga-lunga ben ra kepikiran. Monggo dilarisi mobil Mbak Nunung. Nah, ini harga ekonomis juga Kamote SART ya. Ini ada Sigra M 2018. Platnya K, warnanya putih skincarean. Warnane wayu ya Mak. Kamote SART. AC double, wirit ya iki Mak. Sigra M 2018 manual, dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta, nego di tempat. Monggo wingi sapa sing takon Grand Max Minibus 2017 nilono. Mbak Nunung duwe warnane silver, ayo sing kepengin kembaran monggo ndang moro. Nah, ini 13 2017 manual, dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta, nego di tempat. Monggo Mak, Kamote iki malah rong RT, siap di nggo barang dingah ya. Catering iso, dienggo ambulan iso, dienggo jalan-jalan iso, dienggo antar jemput sekolah ya iso.
Lah iki juga harga ekonomis, iki jenenge All New Xenia 2013. Warnanya silver. Jarang ada ya, Kia Kamote RT ini dijual khusus kredit 93 juta, kalau cash 98 juta nego di tempat. Monggo sing kepengin, ayo dang sabcet. Nah, sing golek Brio manual putih skincarean taune nom 2023 manual lampu sipit bokong semok mae. Monggo warna putih lho Mak, jarang ada ayo dilarisi sing nyenengno anake, bojone. Ayo Mbah-mbah sing nyenengno putune Mbah iki monggo Mbah. Nek Mbak Nunung iki apa iki? Barang dingah ana. Lah regane yo rena-rena. Tukune iso tempo lho Mbah. Nang ndi? Nang kene Mbah ora ana bungane. Monggo ini dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Brio E manual 2023 lampu sipit bokong semok. Nah, ini apa Brio tapi beda ya. Ini tahun 2016. Warnanya juga putih skincarean, platnya K. Iki jenenge lampu lele, bokongnya trepes. Ayo harganya super murah. Ini dijual khusus kredit 112 juta, kalau cash 117 juta nego di tempat. Brio E manual 2016. Monggo lho wirite pol tumpakane yo penak, wasene duwingin. Nah, anget-anget lagi teko kok gorengan pia-pia. Iki ana Grand New Avanza Barong tipe G ya, manual 2017. Warnanya abu, jarang ada. Monggo, sing golek. Jadi ireng ana, putih ana, abu ana. Monggo tinggal pilih. Ayo Mas Mbak Pak Mak yo, monggo. Nah, ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Grand New Avanza Barong 2017 manual. Ayo. Monggo dilarisi. Kita lanjut lagi, mobil gede gagah iki jenenge Toyota Rush S TRD Sportivo manual 2019, warnanya putih skincarean, lampunya LED ganteng cakep wes pokoknya wis istimewa ya. Iki tipe tertinggi, jadi kuncinya keyless, spion bisa nutup sendiri, airbagnya banyak ya, tengah ada, depan ada. Monggo mak-mak, mas-mas, mbak pak mak yo, mbah yo. Monggo ini dijual khusus kredit 215 juta, kalau cash 220 juta nego di tempat. Rush S TRD Sportivo manual. Monggo. Bane yo gede. Wis pokoke apik-apik. Piye yang iki? Nah, iki sing golek Brio manual yo ana, matic yo ana, lampu sipit. Tahunnya juga sama, platnya juga K semua. Ayo sing kepengin abung mentur monyor-monyor kok gincune Syahrini. Brio Matic 2020. Iya ya. Iya lagi pemuni kok ya. Iya keliru desek sabar. Nah, ini Brio manual 2020 lampu sipit bokong semok. Ini dijual khusus kredit 145 juta, kalau cash 150 juta nego di tempat. Ngapunten keliru, jadi podo Mbak Nunung ki duwe taune 2020 ki dua ya, manual karo matic. Wis sampean disesuaikan, pengen pilih yang mana monggo bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yuk kita lanjut Mas. Ini ada Toyota Agya S TRD Sportivo manual 2021, warnanya putih skincarean. Tipe tertinggi, kuncinya keyless. Apa iki spionnya bisa nutup sendiri. Apik. Jenenge tipe tertinggi iki wis full variasi ya, jadi gawan pabrik. Apa iki peleke dua warna. Wes body kit asli bawa dari pabrik, udah TV, ayo monggo ya dilarisi. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Yang cari Toyota
Calya G Matic jarang ada ya, platnya K 2016. Ini Matic ya, Toyota Calya G tipe tertinggi Matic 2016. Ini dijual khusus kredit 115 juta. Kalau cash 120 juta nego di tempat. Saya kepengen golek onone warnane dua ya, abu sama putih. Ayo satset yuk, dilarisi monggo. Nah, ini khusus buat bapak-bapak sama mas ya. Ini ada blind van 2015, pajak baru, plat baru, warnanya putih skincarean. Udah asenan, ada airbagnya, tinggal pakai. Khusus ini ya, harga bersaing, tumpahannya penak, siap kerja. Ini dijual dengan harga 90 juta nego di tempat. Sing golek, sing kangen, motor juta umat, jadul, tapi leader penjualan Kiono Toyota Avanza G 2011, warnanya silver, ganteng, plat baru, pajak baru, bumper ya. Pokoknya istimewa, ora apik aja dibayar, monggo. Ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 115 juta. 110 juta nego di tempat. Diulangi Mbak Nunung ya, Avanza G 2011 manual. Ini dijual khusus kredit 105, kalau cash 110 juta nego di tempat. Pletoten kabeh. Jarang siaran jebule ku yo kagok ya. Ora mek numpak motor tok, omong ki yo padha, ngapunten ya Mak. Pokoke dimaklumi. Nek kepengin jagong, monggo mrene karo ngombe kopi. Lah sing kepengin nyenengno anake kuliah, nyenengno bojone, ayo nganten-nganten anyar iki lho cocok iki. Matic tahun 2016, warnanya hitam, gedileng. Jarang ada ya, harganya super ekonomis. Ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta nego di tempat. Agya G 2016 Matic. Monggo Mas, ayo. Nyenengno bojo iki rezekine akeh, pahalane yo akeh. Ora ilang malah tambah beruh. Wis ngono wae. Saya golek Mobilio Matic 2014, warnanya abu. Monggo iki nek Mbak Nunung ana kamote sak RT, bokonge yo semok, lampune yo lele, asine double yo iki. Mobilio Matic 2015 dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Monggo. Iki mobil wapi istimewa yo iki. Calya G tipe tertinggi 2023. Platnya H, cuantik ya platnya. Piye? Padha ra kepengin. Iki grile ya wis sarang tawon. Tuh. Ganteng ya. Peleke wis dua warna, terbaru, alisen celirit, lampune sipit, iki lampune LED putih, tipe tertinggi, spionnya bisa nutup sendiri. Ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Calya G 2023 manual. Nah, sing golek mau yo ana warnane putih 2019. Ki ana meneh ya, Expander Exit manual 2018, platnya K, putih skincarean. Sing ora ngerti sapa tumpakane iki paling penak, mentul-mentul sobek kerempuk. Cara bagasi kula nggone kowe apike sak pore jenenge mobil mewah ya. Ana nggon beras dhewe, ndok dhewe, buah dhewe. Apa ora kepengin Mak? Dadi rasah mikir glundung kowe Mak iki aman ning kene. Wis ana nggone dhewe, kaya dongkrak ya nggone dhewe, mewah, joke wis bungkusan. Apa iki? Joke iki luwih kandel, dadi dijuluki mobil kebo ya iki Mak. Ini mobil Expander Exit manual 2018. Pemakaian 19, ini dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Terakhir ya ini ya. Ini ada Toyota Calya G 2017 Matic, warnanya putih skincarean, jarang ada. Ayo mas-mase mbake kowe golek ngene iki wis 6 sasi pisan lho urung mesti ana. Ayo satset yuk. Tipe tertinggi Matic. Jarene wong Mbak Nunung ya ora iso nyupir. Nek nganggo iki cepet iso. Monggo dibuktekno. Lah,
Nek duwike kurang sithik iso tempo, nek kurang akeh kredit, nek duwe duit tuku cash. Ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Ayo mak-mak semangat, TKI sing nyenengno keluargane, monggo merapat ning showroom Pahala, buka tiap dari jam 8 sampai malam. Toyota Calya G Matic 2017 dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Piye iki suarane kok malah tek. Lah wis direview Mbak Nunung sing kangen, monggo do komen. Wis pokoke wae masukan gak apa-apa Mbak Nunung tambah seneng. Masalahe wong ki ora ana sing sempurna, dadi mesti ana sing kurang. Nek ana sing komen Mbak Nunung ngucapno matur nuwun sanget. Wis dikritik. Masalahe dengan kritikan iku Mbak Nunung iso mekar kok. Mekar apane awake. Wis pokoke sithik guyon tok. Monggo sing kepengin teka ning showroom Pahala iki desane Cebulek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Alidayah Putri. Nggone clepet tapi nyata. Yo iki showroom Mbak Nunung nek sing ning ketanen dhewe. Mengko liya dina iso review rono. Takon-takon langsung nek Mbak Nunung. Wis ngono wae. Matur suwun.